Hujan guys, hujan pemirsa. Hujannya deres. Jadi ini mae belum bisa buah kondangan. Nenggone lek sa. Hujannya lumayan deres. Tuh. Wes esok wae. Budal esok. Delok nganten temu ya pemirsa. Lagi baru mbah pemirsa. Tuh sakmene kae. Soale yo. Pirang minggu yo, seminggu luwih pemirsa, gak mbah-mbah. Lah iki mau dek bengi kan udan pemirsa yo. Dadi mae ra sida buah. Lah delalah lek meski yo kok urung buah. Iki mas sakjane semayanan yo. Mbah Lampen, Mbah Tas wis padha budal iki mau jam 09.00. Lah mak mikir lek mes urung mulai. Ya wis mak yo lagi mulai tantu. Lagi mulai mbah-mbah. Dadi iki mak ape persiapan mandi pemirsa yo. Persiapan mandi lagi delok nganten pemirsa. Iki bareng lek mes lagi mulai ngarit pemirsa yo. Wis saatnya kita pemirsa yo. Iki edak pemirsa, jadi yo enak sing ember, tapi ki mae duit ae pemirsa yo soalnya yo nempur iki, jadi tak ubang-ubangno mending duit. Saiki wis umum buah duit pemirsa yo. Ki anak wedok ndang arep melu pemirsa, arep melu delok nganten. Jadi yo wis ben lah melu ya ora apa-apa. Ayo, hah? Mak, diceluk lek mes wesan. Iya. Isik wis semayanan. Mbah Lampen ambekan Mbah Tas wis budal jam 09.00 mang Lek. Wis. Lah aku wis semayanan ambek kowe engko. Iya wis gak apa-apa. Lah iya. Ki, duwi melok iki, Dek. Aku delok nganten jere. Orang bedino iki yo, mumpung anak edak yo. Iya wi. Iya. Melok guys. Melok delok nganten. Aku yo mbah-mbah mang lagi mulai kok, Lek. Hah? Lah kowe besan kok. Loh, piye sih besan nek besan tae. Ayo ndang aku. Ayo jalan-jalan. Antene ora ketok. Tombrong. Wis 1000 coba iki. Sampeyan biyen lho, Dik. 1000 kuwi sing sapi siji lho ya. Disusuk apa mboten? Mboten. Berarti jenengan ibu saiki kan kerja jenengan sing ngompol mboten Pak. Monggo lagi sih. Sing mau lek kakaknya. Jam laku sih ah. Pemirsa ini tuh kayak bisa dibawa. Boleh. Ini bisa dibawa. Ayo. Kari apa wis mulai? Loh, kok malah rono, Ndut? Ora, mang ora gelem. Ambek Nina to? Gak gelem. Boleh, Mis. Aku bare iku lek Mis endi? Pes. Lah Lastri yo langsung melok mungkur e. Heeh. Kowe yo langsung melok mungkur. Ayo. Ayo mulai pora ya mulai. Wis bar retuk mangan, wis bar retuk jajan. Oke, dompete kosong. Isine wis diterno ya.
Kene tek gak seneng lek yo. Di oh biasanya yo gundel no. Ya Dut, ayo rujaan. Ayo rujaan Dut. Ayo. Mas ayo rujaan Mas. Rujaan. Walah. Hah? Iya iki wis minggu. Ayo lah mulai. Kalau lek Mas wis omah. Gak mampir iki kowe iki. Hah? Mampir, ayo. Mampir, guys. Kalian dolan. Dijak rujaan sire. Engko sore ngono. Apa wis bari, Lek? Heeh. Aku mulai kok kali mau. Mangi temu. Hah? Lah kae wis ning omah. Lah sempeting wis tonggon. Iya. Aku terus mikirnya yo saiki ae. Ya wi yo. Loh, mbok caplok kudu ndi? Astagfirullahaladzim. Aduh, panas sih. Ya Allah, kudu mbok coplok mbok lebokno kono. Sego. Wis ora usah mbok oker-oker nek gak. Apik mbak Pak noleh wi. Sego wi. Mari kita buka. Lah buka. Yus kok masih muduk wi. Gak. Wis dibuntelne. Lah ki anggi. Wis iki. Padha ae wi nek ketumplek. Penasaran men iki bocah. Ayo nanti. Bu nanti Mbak Dian. Kok iya ngene ajeng. Oh ngene tok Mes. Wis bar nek ngeterno buane ya pemirsa. Ki mae ketemu wong oke banget. Tok Mbak Nina karo Mbak Dinda. Lah, pengen melok ndelok nganten pemirsa. Cuma ki dekne muni niki gak buah. Tak jak bareng ora gelem pemirsa. Ayo bareng gak popo moh sire. Isin gak buah. Gak popo. Ora gelem. Dadine ya wong kok sisih nek ngarani sisih ndi ya pemirsa. Kok sisih etan. Ketoke nek ndelok kudune pemirsa soalnya ning jero mujur ngalor ngidul ki ra ketok ngantene. Ki mau ayo gak iso. Jadi ora ketok. Ya mok saiki tok pemirsa. Wis kaya mau ning desa. Kita masak telur. Bikin telur omelet. Gramyang pemirsa. Tuh, iki kaya ngene. Kasih telur kampung 2. Kasih. Wis ana bumbune iki pemirsa. Biar panas dulu. Kecapnya entek. Lho pipiteke wi. Semuthak kok. Bumbune mbok weno pitik. Ning isor kok. Wis panas pemirsa ya. Wis. Telurnya cuma 2.
Hmm. Hmm. Kebanyakan minyak pemirsa. Selesai. Nih ibu sithik-sithik para ibu neh. Lah ngelek. Depo. Hah? Sampai mbak lah. Iku masakane Pak Bajem, masakane Mae. Apa ya, Mak? Endok. Iki masakane sego Mae. Aku gak masak. Ini kayaknya matang. Enggak urung. Lepas itu untuk Ceplukan. Paling mau pisanan wi. Mak gak enak wi mak. Gak enak cangkeme mak. Teles walem. Kowe emang kecek ning kali. Golek urang. Astagfirullahaladzim. Senengane ngono kuwi ya, Nduk, Nduk. Tagihan golek urang. Entuk patang lere kok. Wah, lantai gak tandukne. Wis warak. Lah nek imbuh ngono. Kono tenan dawa kono. Apik ae. Kayak apa we? Kayak nang Jepang. Sekolah-larang. Kodek larang. Iya. Murah, beras sing larang. Iya. Ih, resik. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ora ngandawene. Wah, sini remaja. Sing asin apa? Asin, Mang. Lah kok entek ajute? Lurem jelasin. Ini iki apa wi? Yo, sapa olahe sapa ngene iki? Aku. Diresiki neh. Tangannya musil lebih terang. Kira kira. Iya. Ngono ki apik apa? Wes, Tiga film yuk. wes. Wes. Tuh. Guys, permisi. Harga sederhana dan salam ya dimaafno sing berjuang kari juang mudah-mudahan lekas mendapatkan momongan yang sakit mudah-mudahan lekas sembuh. Semoga usaha makin lancar.